Werkudara aja gembilu sirahmu aja kemlinthi pacakmu nadyanto aku wis kentekan senopati nanging Bratayuda durung rampung kowe durung menang merga Ratu Ngastina Duryudana isih ngadeg jejeg yen pancen kowe ora kena dipringgake kanthi becik ripalungguhan iki karepmu piye ibarate kowe sing dodol aku sing tuku bakal tak bayar kenceng ora utang ora semoyo bagus buktekno karo wong sak donya dina kaping 18 iki sapa sing kira-kira bakal jengkelang kuandane glundung ndase bosok koklok dirubung laler sengkuni lolohno ning cangkeme Duryudana. Duryudana durung wancine mati, merga kudu ngunduh karma sing ditandur nalika urip mbiyen. Tindhiyana watu. Werkudara, lek nom mripatmu jerengen gobokmu. Iki Narendra saka ing plasa Jenar Prabu Gajaksa, adine Patih Sengkuni. Aku dadi senopati pengapit, janji ora minggat hilang nyawamu. Kaya banteng tawangkaning panenggih panenggak Pandhawa Raden Werkudara mangkrak krodha anyandak bangkekane Gajaksa Sora Basanta den dukumba pecah sirahe.
mawut kang katrajang ing Dakana wadya sangkep kaprabon prang kang abramarkata Werkudara ilang rasa kamanungsane ketitik mateni kelawan dulurku sakloron Gajaksa Sarabasanta nganti pecah sirahe mlepik polone kaya mengkono. Ya, iya. Aja gembilo sirahmu kowe le. Senopati Agung Ngastina isih meger-meger Patih Harya Sengkuni. Kowe menang karo aku tak sembah cindhil abangmu. Suramrata Jaya Marata ampian kaya wong jala rebutan kaya menjangan mati ora bakal kikrik kuluku salombo adiku loro mati utang wirang nyaur wirang utang pati nyaur pati jar kowe belum jar kowe ngat jar kowe modar kowe modar aku ngat wek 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 Pramutar derajat apa mudar apa Sengkuni ora iso mati mergo pancen KTP ku seumur hidup mbok nganti kowe kentekan kekuatan Sengkuni ora mudar le ae sawangeni ya Anggar mati mesti tak cesneh kok aku. Mesti kowe kentekan akal Werkudara mungsuh aku. Sawangen le sih meger-meger iki ayo. Ladrang beyongan laras rindu lakote wanyura
Gus, pripun anggenipun peperangan? Wah, Sengkunidan. Tek Sengkunidan dasaripun pripun? Saben-saben tak tibani kuku Pancanaka mati bali urip meneh. Tegese pancen Sengkuni iki peret nyawane. Nun Sengkuni peret nyawane. Mbok dikeki minyak. Men mboten peret. Kula gadah baby oil kula gadah. Kanthi ora muni sing ora-ora. Wah, kuwi rangan musuh harus Sengkuni wae kalah. Lah sakniki kersanipun pripun? Lha sing jenenge Giri Lusi Jalmotan kena kinira ngoten niku. Giri niku gunung, Lusi niku sinden Panaraga, nggih ta? Lusi niku cacing, nadyan mung sakewan cacing ning parandene iso ngunggahi gunung. Lah niku. Bapakmu kon rene. Nun bapakmu kon rene. Bapak sinten? Bapakmu Semar Badranaya. Bapak kula napa bapake jenengan? Bapak jenengan pun mati ngoten lho. Bapakmu kuwi lho Dipol. Oh nggih, kula padosane wau mancing teng kali kok. Pak. Pados. Aja dudur to. Padosi bose. Sapa? Ndara Werkudara. Kan ngapa? Dijak nyoto ning isor flyover. Ngomong tok apa tenanan wis to. Iki. Nggih. Kula iso wau bar kewirangan. Lah ngapa? Kula jajan soto kali kanca-kanca. Lah krungu kula niku entek 90. Terus bakule kula kei, nggo niki 100. Pun mriku susuke mangpek. Anu Pak Dalang telase 190. Pun kajenge aku ya muni ngono. Aku jak ngomong. Nggih wonten dawuh, Den, enten dawuh. Orang Banyul dhewe kaya ngono kuwi. Pripun? Sengkuni. Sengkuni enten napa? Dadi senopati. Bola-bali tak pateni parandene urip meneh. Pateni urip meneh. Sami kalih kula. Kula niku anggere sewengi mati, anggere subuh niku urip melih kula niku. Iki tenanan iki. Sengkuni niku ditibani kuku Pancanaka ya mati ning jenggelek urip neh jingkrak-jingkrak joget tayub kae malah. Tulungane kowe wong lawas. Sengkuni nek duwe daya kaya ngono kuwi nalare piye? Kunjing langit klap-klap ton lerke entanging alit. Resang maweh gandrung. Ngeten. Loro apa telu? Telu ya ini. Kleru yen mambengi memper ngene aja nganti kleru ora. Nuwun sewu. Sampeyan nate kemutan apa mboten nalika Pandhawa kali Kurawa do rayaan Lengatala. Lengatala. Lengatala kagungane mbahmu Resi Wiyasa. Nalika semanten Pandhawa kaliyan Kurawa ing tasih cilik do rayaan satemah Lengatala kala wau kutah wonten ing Jrambah. Lah saklebetipun Lenga kala wau kutah lajeng kangge gulung dening Patih Sengkuni. Pak. Gong. Nun iki kowe metu. Iki dederane karo kowe mangan ning kono iki lho. Aku metu iki. Iya. Ya ini masa metu. Wes. Ya. Kobong kowe ra ning kene kobong ora seneng aku. Nah,
nalika semanten lenga bulus lenga tala ora. Oh iya, lenga tala niku nggih gulung kalih patih Sengkuni, tegesipun wiwit saka pucuk rambut nganti jempol sikil awake Sengkuni niku kawratan kalian lenga tala. Mongko dayane lenga tala awak kok kalepetan lenga tala ora bakal tedas gaman menapa kemawon klebu gaman kadewatan boten badhe tumama mila boten aneh boten mokal mang tibani kuku kacamata Pancanaka diganti to mboten Pancanaka kacamata Pancanaka pon ca na ka Pancanaka kacamata pon ca na ka kacamata Pancanaka. Wis kono aku rasa melu aku tak ning kene aku tak ngitung amplop aku ning kene aku. Mila Sengkuni niku mboten iso mati mergo awake kalepetan lenga tala. Mbok mang tibani ngangge gada rujak polo. Mboten iso mati. Awas. Akan tetapi, ya iya. Iki penting iki. Ada sebagian tubuh dari patih Sengkuni yang tidak terkena minyak tala. Apa itu? Sampeyan nek melu bahasa Indonesia. Apa? Mang rada ndingkluk kula bisiki yen nganti ngerti wong akeh cilaka. Ya. Dadak menek sik iki. Dhuwure semene. Apa? Wadidang ya apa? Dubur cantoko ora ngerti aku. Silit waton nggen mriku wau mang tibani kuku sampean Sengkuni mboten mati mangguroni batang ki Sengkuni. Mas apa? Sing dibisikke Semar karo Ndara Werkudara ki mau sapa? Werkudara. Apa kowe lak ya krungu melu ngrungokne ta kowe mau? Iya. Apa? Kuwi ngelmu werit. Ngelmu ingkang wingit. Ngelmu ingkang bebayani, ngelmu ingkang suci. Ha? Lungit. Lungit ing asmara ora. Ora sembarang wong iso nampa yen ora siap awake iso dadi buta kaya Prahasta mbiyen kae. Mas Pras. Iya. Ning aku pengen ngerti jenenge rombongan linggo ning kene wong papat to ki mau. Kowe ngerti, Ndara Werkudara ngerti, Semar ngerti. Mosok aku dhewe sing ora ngerti, dianggap aku rombongan sing goblok dhewe no. Pengen ngerti? Pengen. Jer Basuki mawa beya. Siap. Ana dhuwit 200 ana ya sing penting aku kok bisiki ya ikhlas merem merem oke. Sing dibisikke Semar karo Ndara Werkudara silet sil banter ora masa gur kuwi 200.000. Ya ampun kebangetan lho iki. Nang Gunung Bolo 75 oleh sintuk komplit. Ukurane ora ngono kuwi ora. Ya pancen kuwi sing dibisiki karo Bapak Semar mau. 200 lho, Truk. Ya wis kuwi. Ikhlas ora? Jare ikhlas wae ora. Ora senengane. 200 kok iso entuk kuwi lho. 200 iki paling ora sandinge apa piye ngene. Petro politik tenan ngono kuwi.
kapal berkendara. Pedro, nggih. Pripun? Sing ngendi iki? Mung gedhe tuwek anake papat lho. 3. Antarja Gatotkaca Antasena. Lho, cara Banyumas niku papat sampean. Srenggini. Oh iya. Sing ngendi? Lah niki mang silake sik jarike mriko. Nah. Ngene. Ciluk. Sinuk. Ya, alah jan nganti kaya pipine Winong. Ira marai gemes kaya ngono kuwi. Tak tau resik-resik iki terus kaya ngene. Iso garing-garing kaya ngene. Rumangsane lek garing klenthek dhewe niku piye, Pak? Pun niku pun jelas niku. Niki lho Mang Pirsani. Wis mencap-mencep niki lho. Pirang-pirang lelakon para Pandhawa nemahi panandhang merga saka pakartine racun Sengkuni. Tripalungguhan iki kowe ngunduh wae panggawe. Werkudara aku njaluk ngapura aku tobat. Aku ngrumangsani luput. Ing kene dalan patimu aku njaluk ngapura Werkudara. Gendang selak subuh. Ndang blus ngoten bar niku genti kula. Rasakno Tripalungguhan iki. Keduren. Sampeyan merem to? Ora mentolo merem, keduren geger niku. Manglek. Nah, mriki lho. Nah, mriki. Pun nggih, manten mangke ngaten lho nggih. Semanten lho nggih. Nah, iki pas iki aja dadi wah-wah. Iya, pas niki. Awas. 1, jul nggih. 2, 3. Mesake mang dudut, mesake. Mang dudut. Apike mriki. Setan. Enten apa? Iki enggak mau. Apa? Ngoten. Yo, minyak wangi pundi? Enak banget. Melih. Oke, pindho saiki sampean madhep rono genting. Sing jenenge ning Bratayuda Karma Pala. Karep apa? Jangan lari. Son. Saya nang gento aku
rembulan purnama siji parandene mrapat sunare suda ayuni satemah ilang memani setan kawis tinggal endahing rembulan ingkang ngrengga ing wanci ratri awe kaprebawan pepeteng ingkang nglimputi wonten ing taman kadileng-leng negari Ngastina kaprebawan duh kita ninggalih garwanata Sri Duryudana nenggih Dewi Banowati tambuh-tambuh sotaning galih awit sedanipun ingkang Rama ing Mandaraka nenggih Prabu Salyapati handadosaken ambyar buyar jroning penggalih makananira ayu kumel kucam rahnyomara tani Banowati kawula nuwun wonten timbalan ingkang adhawuh sinuwun Prabu Duryudana kalilan cumadhong kabar kados pundi wartanipun payudan Tegal Kurusetra nembe wae Paman Patih Harya Sengkuni mati ana padyaning palagan Paman Sengkuni pejah iya tobat alhamdulillah lho kuwi patihku ning kula ngertos dhumateng lorek ing pakartinipun Patih Sengkuni kula weling nika dereng lorek Sengkunipun lorek dhisik nika sing dadosaken para Kurawa tansah ngambah kanistan lan kamurkan ingkang njurung ingkang nuntun nggih Patih Sengkuni ripalungguhan samangke menawi Sengkuni sampun pejah kula malah ngaturaken panuwun dhumateng ngarsanipun Gusti ingkang mrebet jagat Gusti mongko wis cetha lamun to Paman Sengkuni iki manggolong karo wong Ngastina klebu wong tuamu ya mara tuaku Rama Prabu Salyapati wis seda sing tegese ripalungguhan iki nang Ngastina aku wis ra duwe apa-apa lan ra duwe sapa-sapa Kartomarma Swatama ilang mbuh kabare ning endi ora cetha tegese gelem ra gelem dina iki Duryudana kudu madheg senopati mongko sing jenenge wong perang yen ora menang kalah yen ora lara mati akeh dosa luput lan klerune Duryudana karo kowe mula aku njaluk ngapura sak mangsa-mangsa bojomu Modar aja lali ngirim donga napa ta mirah ingsun prihatin waspada mijil tuhu tahatan pokarya Sinuwun Prabu Duryudana jimat sesembahan kula ing Marcapada prapteng glahan paduka sampun ngendika ingkang kados mekaten sinuwun kula nderek ndedonga kula nderek memuji menawi paduka madheg mangka dados senopati agung
Mugi-mugi lanang juretipun widodha mboten nemahi sambe kala. Nangismu kuwi mung semu. Sedihmu kuwi mung gawe-gawe. Aku iso maca karo batinmu. Yen Duryudana modar kowe malah jingkrak-jingkrak, kowe malah girang-girang. Mergo aku ngerti wiwit kowe biyen sih nom nganti saiki yektine sing dadi mutiarane uripmu dudu Duryudana ning sing ndok tresnani wong lanang liya. Yen Duryudana ning Bratayuda iki mati, kowe bisa lestari anggenmu dilatih tungkae Janaka. Menawi kula raosaken kadi pedhang ligang ingkang nyembret wonten ing jantung kula pangandika paduka sinuwun. Ning yektosipun tumrapipun Banowati menika babar pisan mboten wonten ceceking raos kula badhe kepengin sambung tresna malih kalian Arjuna. Wiwit kula menika palakrama kalian paduka kula sampun sumpah kula sampun prasetya sabaya mukti sabaya pati. Mangsekseni menawi wonten Bratayuda jeng ngandika gugur kula nggih badhe nderek mati mawon. Sapa karo watake wong wedok? Lek sing lanang mati ketok nangis. Sing lanang budhalke ning kuburan gulung kuming. Sing lanang rong nganti 40 dhewe wis gatel eneh. Kelakuane. Wang-wang kunta kumpul patang ketikang sayang gongkara gadanira mukbat mabit mulatang halingah lingo Werkudara Liteng kakangku bi mung kari sak gedhakan mung kari sak keperangan bab para Pandhawa bakal antuk kamenangan ana ing Bratayuda kok rewangi adus getih udan luh nganti nuwuhake kurban sing ora sithik kuwi yektine Werkudara goleki apa iki wis ngancik ana pungkasane Bratayuda ya kene bab kuwi lagi mbok takokake saiki wis cetha yen paprangan iki dadi telung perkara sepisan ya kuwi rampunge utang angka 2 luware nadar angka 3 ilange angkara murka kuwi isine Bratayuda bener ya
sing jenenge wong perang kuwi lak mesti golek menang. Wong perang kuwi mesti golek menang. Banjur upamane Siadi unggul ing Bratayuda apa sing bakal nduk goleki? Kowe aja bebingung rasaku. Sing nduk karepake piye? Yen Pandhawa Jaya ana palagan, Siadi bakal ngukup negara Ngastina. Nanging kuwi dudu kanugrahan, kepara malah kesusahan. Merga Siadi mung entuk negara sing rusak, negara sing kothong, negara sing remuk. Yen perlu kowe malah ditinggali utang merga bondo Ngastina wis dientekke karo Duryudana ngiragat perang. Siadi mung bakal krungu tangising randha panjeriting bocah lula, wong cacat sing dadi korbaning Bratayuda. Lah, banjur anggonmu toh jiwa raga sajroning peperangan iki entuk-entukamu apa, Werkudara? Kakangku, kowe kuwi takon apa mung pengin jajaki karo batine Werkudara? Elinga menungsa lair biyen ora nggawa apa-apa. Ya merga saka kemurane pangeran banjur menungsa diparingi piranti genep lan 1000 kebungan. Sing jenenge wong urip kuwi tanpa paitan weruh-weruh mung kari urip banjur tinuntun dening purbaning Gusti. Mula urip sing bener kuwi mung pasrah sumarah tanpa rasa milik marang apa wae, tanpa beda kelawan sumpahe satriya sing kudu sepi pamrih rame ing gawe. Sajroning Bratayuda iki aku dadi pirantining bebener supaya ngisas angkara murka tanpa ngarep-arep bebungah apa-apa kejaba mung ngasihi pangeran. Yen pancen rampunge Bratayuda, Pandhawa kudu ngopeni wong cacat, ngopeni bocah lula sing ra duwe bapak, bakal ndak tampa kanthi ikhlas. Merga yen uripku bisa piguna kanggo wong akeh kuwi padha karo 1000 nugraha sing ndak tampa. Aku kelingan kandhane mbahku Wiyasa, sak apik-apike menungsa ki lamun to bisa piguna kanggo wong liya. Adhiku Dian. Seklimah ucapmu parandene mentes lan pantes dirungokake, Werkudara. Kowe kuwi arang-arang guneman, arang-arang rembukane yen gelem omong kok nentremke rasa. Nadyan to aga gruwal-gruwal bleglermu, nanging batinmu isi mutiara ingkang tulus lan suci. Rasa ngelem padha gerange ngelem barang apa? Werkudara, apa? Tak jaluk aja lena kaprayitnanmu. Aja suda kawaspadanmu. Merga isih ana benggole Kurawa. Ya kuwi Ratu Ngastina Duryudana isih urip. Ing pungkasane Bratayuda iki, sira yayi ndak kudang kudu bisa ngadeg jejeg minangka pandang pandoming kautaman nglebur sukertaning bumi Duryudana.
Rikato yan Bratasena kampok poleng bang pintulu haji sari rongo tumong kodek wak simbar jojo yen ngendika gereng-gereng kaya guntur kadang panenggak Pandhawa mawa sindung yen lumaris Werkudara aja gempilu sirahmu aja kemlinti pacakmu nadyanto aku wis kentekan senopati nanging Bratayuda durung rampung kowe durung menang merga Ratu Ngastina Duryudana isih ngadeg jejeg yen pancen kowe ora kena dipringgake kanthi becik ripalungguhan iki karepmu piye ibarate kowe sing dodol aku sing tuku bakal tak bayar kenceng ora utang ora semoyo bagus buktekno karo wong sak donya dina kaping 18 iki sapa sing kira-kira bakal jengkelang kuandane glundung ndase bosok koklok dirubung laler
Ati sekarat cangkeme elek. Ya wis kaya ngono kuwi. Wong murka ya kaya ngono kuwi. Ning dheweke ora mudar-mudar sawangen. Cangkeme Duryudana mangap terus kae sejatine golek pangan. Dheweke dadi rusak patrape kaya mengkono merga diracun karo Patih Sengkuni. Karepmu piye? Golek ana batange Sengkuni lolohno ning cangkeme Duryudana. Yang sae kula tiyang suci kula tiyang jujur Sengkuni wong apik Ngapa kok kiri-kiri? Kelakuane kaya ngono. Calone lek mati genah diseneni Tuhan. Syukur to lek ngerti karo kaya ngono. Ora mudar-mudar wis gaglak Sengkuni. Apa apike ditambahi Bagong pisan men dipangan? Aja. Yen nganti Bagong melu dipangan wong sak rombongan bakale kapiran. Betul. Golek watu gedhe. Kuandane Duryudana iki tindhiana watu gedhe men ora ngalih saka papan kene. Lan manut pangkrasaku. Duryudana durung wancine mati merga kudu ngunduh karma sing ditandur nalika urip biyen. Tindhiana watu. Duryudana isih lono.